kundugi lan sampun tetep tenggriyane Bapak Cecep sekeluarga dados semangane aja ajak kesemani sabut dugine Prabu Rahwana kelawan liris sinjang kiru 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 sinjang kiru sejati neng wayang cicir gunung. Sesempene Prabu Rahwana sampun disambut lawan liris sinjang kirut. Sik nembal tulang kebalak atanapi jukut sojine jalaksana.
pantun ini Bapak Cecep sekeluarga. Monggo nyanyian. Kula atur kali keluarga Bapak Cecep sekeluarga. Nyuwun dipangan griyane sing ambak niki Prabu Rahana Batik mlebetan griyane panjenengan. Mama hajat. Lawange buka sing ambak ya. Wakachi Cecep lan Ibu Arwati sekeluarga sinembah dolak balak apa ning rajemah lawan ngucap bismillahirrahmanirrahim yen sakal simbol maning balik maning ulun sing wetan balik maning edan sing kidul balik maning kidul oke sing lor balik maning lor maring isor ambes maring bumi lapis sepitu maring ning dhuwur tendang maning mabure ning sedure ngawang-awang. Mugi-mugi ya segure Bapak Cecep Ibu Arwati sekeluarga diparingi ginanjar kawijinganan cak tiwulo ya wonten keteming jati wonten paribasan nah sekar kentir kentang kagawaning angin kentir kagawaning banyu bak nukar bubar luar penyakit geng serahkan rejekine hari mulose nayaga rupane tak sawang-sawang sing ketepi depane Prabu Rahana sampun ngangsal nyandak saja penimbal nayaga wais iya monggo kangge kacung Sultan Hairu imame kongkon numpekna karo Mama Hajat lemi hajati monggo podok sawer lan podok temok supados tumbal dolak balake prajin kelawan sampurna diriki tembange wulan purnama. Ayo Mama Hajat podok sawer mangga kanggo Mama Cecep kangge mimi tuan rumah
rasane kati babal moeng gori paratek sangka bakal selaje kati ade bisa sampe mati pulang purnama jadi saksi pengabadi ngaturi matur kusun ingkang seageng-agenge Prabu Rawana Sampo Dasir Panimba saniki Prabu Rawana Bati Wangsa nang diadang selos di sinatria kang bakal adu kesaktene maring Prabu Rahwana. Ayo dan maju terus pantang mundur. Pakem temen rem ya berdua. Bledak temen gue bojo tak nangis kuno. Wah, dehembai kayak netetan. Iya. Aduh. Koko. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya wah. Alhamdulillah, matur kecubung. Kesubun. Hah? Kesubun. Matur kesubun, itu kecubung. Wiskanti. Itu wiskanti, emang kesubun. Matur kecungur. Salah. Kesubun, itu cungur, kono. Dieja. Dieja. Kecet. Kayak buca estek, kono. Kekes. Iya. Susu. Wuwun. Terus. Matur kesubun. Ngomong-ngomong gini kunang rasme temen rame kuno rame ra sesememe terus mcm meme ra
rame wa meriah hajate Bapak Cecep ngono wae. Wah, Bapak Cecep. Bapak Cecep Ibu Arwati kene sing dua hajat wae. Wah, kenalan dingin ya Nang ya. Iya, kenalan. Oh, jare wong tuaku ngomongnya kayak kene. Priben sewa. Tak kenal maka tak sayang. Bener pisan. Tak sayang maka tak cinta. Ada. Tak cinta maka tak Sampeanku akeh bocah cilik iki kene padha nonton. Ajake contoh sing bener. Ana sing tiba. Heeh. Lah, ilmu durung ngapa-apa Sawiri. Kok, Mak? Sawiri nang kok bakal lais. Iki bakal lais. Hari kita metu dudu lais. Duduk ana berokan. Berokan. Alhamdulillah wis lumayan. Nganggo tambah-tambah umur. Oh, nganggo tambah-tambah umur ya, Pak? Iya, nganggo tambah-tambah wong wadah, depresi. Depresi. Hari kita kok kayak ayu temen ya, Nang. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Budi. Bapak Budi. Bapak Ibu, Bapak Budi. Salah kan, Wak? Apa sih, Nang? Duduk Bapak Budi. Apa? Bapak Budeg. Ih. Hari Bapak Budeg mah bapaknya MC. Epek sira. Aja digawa-gawa. Ki dirawat engko bakal lais metu nang. Bakal lais metu. Siap-siap. Hei, la ilaha illallah. Disuwulaken. Oli maning, oli maning. Apa kono, Wa? Oh, di sing langit. Wiset su. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Wis. Selasa. Dorong, Wong Edan. Durung apa-apa aja selesep. Durung di durung dibuka. Durung dibuka paling enak dibuka. Terus. Dicelup. Wis salah kan awak? Salah. Salah. Buka, dibuka. Didilat. Mong. Wis salah. Didilat duit didilat kotor. Dibuka diputer. Dibuka. Diputer. Terus dibuang. Yang dibuang binteran celecet. Ada. Wis, alhamdulillah, Bu. Matur kesuwun. Bisa kasih nyaweri ya, Wak. Kanggo Mimi siapa, Kang Mimi? Mimi Arwati, majikan wadone, Wak. Mimi Rowati. Arwati. Arwati. Iya, majikan lanange Bapak Cecep. Mama Cecep. Tuh, ada, coba. Cecep ka duduk. Sini RCTI. Duduk, ngene wong Serang Kulon. Majikan. Oh, Mama Cecep wong Serang Kulon. Wei, Wak. Hei, sini tipis duduk Cecep kan awak? Apa sih, Nang? Cep. Cep dek, cep dek. Kasih cep sing rambutnya gua ngadeg ya, Nang. Iya, aku ketemu tembe ketemu maning karo wong Serang kabeh. Wong Serang Kulon ini. Ya wong Serang Kulon karo kita. Oh. Sing biasa manjing ning televisi. Tobat. Biasa ning Indosiar. Indosiar. Hah? Indosiar. Iya, Indosiar. Biasa ning RCTI. RCTI. Oh ya RCTI. Biasa ning Trans 7. Dadi lakon apa biasa ning KTP. Iya. Dadi artis nang. Artis. Artis ning Kroy Kiyoshi. Oh, sing acara kan, Bu. Kita dadi korban. Aduh, menebus batin. Wah, awas. Wah, Oli Maning. Lu ilah ibu kena kendas. Ih, ndas bakal botak. Ih, anak tumani. Aduh. Apa sih nyaweri ya, Wak? Eman-eman wong kene iki, Wak. Eman-eman. Iya. Eman dudu eman-eman wong edan. Eman-eman sarana ora metu duwite. Akan non. Eman pada eman. Pada eman ya wong kene, Wak. Pada eman. Ayo nang khusus kanggo wong Serang kabeh. Ngibur wong Serang karo karo kula sing Gebang Udik ya Bu ya. Tebang Karang Kendal Kali Wungu. Wa. Karang Kendal Kali ini Wungu. Iya. Oli sendal oli nemu. Salah. Hah? Salah. Ajar kenal mumpung ketemu iya, kan. Karang Kendal Kali ini Wungu. Ajar kenal mumpung ketemu. Karo ketemu kita sing keleke mambu. Bangsen ngedan. Ya, ayo nang. Ya, khusus nganggo wong kene kabeh nganggo sing sunati. Sing disunati. Sing disunati siapa? Kajeng Sultan Khairul Imam. Waduh, arane golongane persultanan. Oh. Ya iya kenal. Arane Sultan Khairul Imam. Waduh. Mau ku bicara mana kok nunggang ora gelem. Oh, sekian coba terbeli, Pak. Raine abang. Sekian kita raine putih. Gelem beli kon munggah mene. Kayaknya gelombang ini nang Dikunci ayo dipeluk dipeluk dedene
aja dibeluk diundang. Ayo diundang, diundang. Digero, di de. Ayo, oleh maning, oleh maning. Ganti lagunya aja gue. Bocor gelem. Bocor nangis. Bocor nangis. Iya, sampai aja nangis cung durung dicokot. Rai ini langkah sih tapi ini kayak gue. Wong itu sebenarnya mencuri langka. Wong ini kena cocot ning pasar. Rai ini langka. Rempeyek gorengan lenga ora reya ketinggal lunga. Bisubuh, bisubuh. Oh ya, berenang berbes perkara. Wah. Op. Iya. Go. Iya, ngawin takon, Mak. Iya, Pak Cecepin jaluk lagune Bebas Perkara. Lagune siapa, Pak? Lagune Bebas Perkara. Lagune Dedi Kempot. Oh, Dede. Oh, ngetan Dedi Kempot. Bendusta. Eh, aja bendusta. Ayo. Bebas perkara. Duduk. Berdukung sih pendukung. Ayo nang, karo sekalian lai sini gerona. Arane Nok Desi. Desi siapa pak? Nok Desi. Desi parah pisan. Wah. Pokoknya ada Desi parah sewati. Wah coba kayak apa Desi? Desi. Nok Desi ne empuk empuk mel. Empuk empuk. Tembelak ya. Tuturi handayani bocang ngantut di koleng. Polisi, polisi lupa tanya. Sebentar. Aduh. Atas nama apa? Golongane. Golongane apa, Pak? Pasar-pasar. Pasar Kebang. Pasar Munduk. Pasar Cleduk. Pasar Buara. Pasar. Nok Desi ne wisan semono ayu ne ya, semene lagune durung dimulai sawere pating tebluk sawere akeh pating playang baya wa Nok Desi parah pisan go wa ana maning wa iya Mas Cece memen lagune sing priman me bebas perkara duduk bebas perkara Dijak kita apa sih ada di Aswadi jadi sangka yeah. Sampai si nembang ya? Bukan lah kita belum urus ya. Bebas perkara langka bu diganti bebu orang ingat nyonge sehubungan lagunya lawas dati lagunya ngumpet gini bu boleh dia beli ketemu ya ganti bu malam terakhir wah dangdut pak sore terakhir ya iya sore terakhir ayo pak sing lagunya pripin kono pak sing kayak kene kan iya malam ini nadane wa ma nadane nadane we sing we wa teh kodikin iya nada diatur nada wa motor nadane wa ning be karo ser oh besel rusung wetan ana kene ning we barise goblok malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada kan meninap mencewok akan pergi lama kembali kan berdipan lulus kerap-kerapnya temen ku harapkan okay. Agar waktuan sabar menanti yo musik Untuk mencurahkan rasa rindu di dada Reng, esok
sabar menanti. Hey, esok kita akan berpisah. Lagune wis dicumplone ning mung sayang awak. Iya, Pranggot Kacung Sultan Khairul Imam. Iya bener, Pak. Moga-moga ha. Heeh. Dadi bocah ingkang soleh, ya nang. Iya, sing soleh, nurut, selamat dunia wal akhirat. Bener, Pak. Nurut karo wong tua lanang lan wong tua wadone. Lamun sekolah-sekolah ya sing pinter, lamun ngaji-ngaji ya sing pinter. Amin, Pak. Wong urip dikalaman lakamane iku selamat dunia lan selamat akhirat. Amin ya robbal alamin. Matur suwun kanggo wong Serang kabeh, sakabeh bae. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin tuntas untuk kebersamaan kami di kesempatan sore hari ini. Akhirnya kami atas nama pembawa acara sekaligus dari keluarga besar Putra Nada mengucapkan terima kasih banyak buat keluarga besar Bapak Cecep, Ibu Aromatis keluarga. Tak lupa pula kami ucap maaf yang sebesar-besarnya bila ada salah kata ataupun segala kekurangan dan kelebihan kami selama kami bertugas. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bila hitabek wal hitadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Promios, bye-bye. Salam Putra Nada.